Aku tak nyicil-nyicil dhisik, ben nek anakku lahir, pengeluarane cek gak oke, saiki nyicil mainane dhisik. Assalamualaikum, Mbak Mil, Mbak Mila. Ya. Loh, tari nanti Mbak Mil. Oh no, arek nek jero iku mang. Loh, nggowo apa iki? Iki lho Mbak Mil, aku nyicil-nyicil dhisik, ben nek lahiran cek gantek oke. Okay. Toh, ya wis kene Klis, ayo mlebu, Mbak Mila kate ngomong penting ambek awakmu. Ono apa sih Mbak Mil? Wis salah ayo Klis. Sampeyan sing ngomong Mas, sampeyan ae dik sing ngomong. Entar lama sampeyan iku wong lanang. Endang menae. Lah apa sih Mbak Mil kok udur-uduran ae? Ngomong-ngomong wis Mbak Mil, gak apa-apa. Asine ngene, Klis. Mbak Mila ku ati ngomong nawakmu iku ya maju mundur. Tapi aku kudu iso nrimo ya kudu lapang dada Mbak Mila iki lek ngomong. Iya Mbak Mil, ana apa sih? Nganu Klis. Tari Tari keguguran. Apa Mbak Mil keguguran? Wis Klis, sing sabar wakmu, sing ikhlas yo. Mbak Mila iki asine mbek Mas Salman yo gak kurang-kurang lek Joko Tari. Mungkin iki wis takdirmu, Klis. Wis trimo nae. Dudu rezekine, soleh wis iki rezeki mbek Pangeran. Tari lah meteng maneh. Opo sih Mbak Mil? Tariku kok iso keguguran? Celarane ku opo? Permasalahan iku awale Tari iku tukaran mbek Angel. Terus disengaja buka disengaja Mbak Mi gak ngerti. Terus tariku dijejok uteng karo Angel. Oh, gara-gara Angel. Sabar Klis. Cuma Mas, gak terima aku tak paranane Angel. Klis, Klis, Klis. Wes, wes sing sabar awakmu. Kabeh iki wis terlanjur. Cara sego iki wis dadi bubur. Amu saiki tugasmu mengikhlas noto. Aku ilang berjuang no anakku tenanan Mbak Mil, tapi akhirnya kayak ngini. Aku gue sebagai Mbak Yas ini gak rela lek tariku keguguran gara-gara Angel. Tapi lah ya apa mana? Kabeh iki wis terlanjur. Iya bener omongane sampean Mbak Mil, iku ancane kudu rezekiku. Iya Klis, sungkan ambek Mas Salman, iku bojone Mas Salman iku soale. Ayo, mlebu ayo. Mas Muklis, Tari. Sepurane Mas, aku gak bisa juga mana sampean. Iya Dek, aku ikut mami diceritani Mbak Mila. Iya Mas, kabeh gara-gara Angel. Wes, gak usah dendam. Sing wes ben wes. Iya Mas. Ayo ta maju. Iku lu musuhe. Nah, ngono lho. Duh ala kalem maneh. Halo, Bang. Ketikae tak report MM iki. Aduh, kok ceng lunis ndasku. Pan, pijenan ndase tante iki, Pan. Rasane kok ngelumen ngene. Duh, tante iki mesti ono ae. Lah aku ngegame mesti ganggu ae lho. Duh, Pan, Pan kon iki lek mijeti HP sedinoan ae gak ono kesele, sedeng kon mijeti ndase tante dilu ae lho gak gelem. Duh maling mati tak banting HP iki. Sampeyan ojo omong ae to lek ono ngegame. Loh, bantingan, bantingan HP iku, apa tak bantingno? Duh, aku iku duwe ponan koyo awakmu iku percuma. Paling ngeluh itu orang ada duit loh, kan senangannya tante cekot-cekot bareng neng online shop itu.
Tukum nyelek lek 5000 iki lek ditukumu iku soleh wakah. Hei, ada gendeng. Ada nang di kon. Eh, Tante Suci. Sama nanti cek kodam Tante Suci. Ya tolong buka Tante Suci, sesuk ngene atau cek kodam. Kok awan alu. Cek kodam dasmu iku ah. Ndang sit. Pijeno ndase tante iki lho, ngelumen. Piye ya to? Lah ana 2000 aku ya gelem. Ya wis ndang. Kone kul kerja dur wis njaluk bayaran. Ayo cepet-cepet. Aduh lele, tambah kemasukan mana? 5000 tambah 2000 jadi 10000. Ayo toh. Sing pinggir kene lho, Sid. Sing penak lho ya. Iya ya toh. Toh, kudunge sampean mbok batuk ya toh. Ndase kan bosok toh. Bosok matamu iku. Pancen tante iki durung kramas. Wis ndang cepetan. Kon niku njaluk bayar komen ae. Ya Sid, Bu Haji ku nang ndi Sid? Mulai mangi isuk umay kok tutupan. Ya Allah toh, ket mangi tutupan ngono. Saman kangen ta toh? Tak ono Bu Haji yo. Bu Haji, tante iki kangen. Eh, cangkemmu iku lho. Aku mambengi balik jam loro, mari suruhan, mari tak tangi ku kawanan. Aku tak nyapu-nyapu sih, ay. Kalau Tante Suci, jadi gue Bu Haji. Eh, cangkem lu tulisit. Gue liat kurungu Bu Haji master itu. Kok pedean cangkem itu? Nyapa nyebut-nyebut jenengku? Kangen nang-nang aku. Najis aku nyebut jenengmu. Halah, ngomong aja. Ojo isin-isin. Awak mau ngefan tau ambil aku? Uwes, kau ni kau jomblek cangkem se isu-isu. Kau tak usak-usak neng konung kau kan ya? Rano waktu aku ngeladeni wong miskin-miskin kok kau ni ku. Uwes, asli ni awakmu iku sing miskin. Wong perhiasannya mbok gawe kalau perhiasan palsu. Iya toh, aku ingin lepas tu gelang iki petuk Bu Haji kau dek tuku aksesoris. Iku paling yo gelangnya iku yo dek tuku aksesoris iku tuku ni. Yo bene ya, mas-masan kok imitasi. Wong kok kepo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya ampun anakku Tarik. Balik ana acara opo le? Iki mang neng pondokan libur Bu rong dino. Dadine aku yo balik. Yo wis saya mlebu le. Bu, wis rasane nyapa-nyapa. Ayo. Iya le, monggo. Ariku kok sopan yuk, tapi Bu Haji kok kelakuan setengah dajal ngono. Sopo iku sesit? Ku anake Bu Haji Tante Suci. Iku wis mondok sowe ku. Iku jenenge Tarik. Wis toto, balane 2000, mujete njaluk sowe. Bah, bah. Kon iku nglamak kon iku sit. Kok ndas wong tuwek dijundu-jundu ngono sih? Dulala. Duit 2000. Nyok. Aduh sit, enak men mbok pijete sik ta sit. Menen ya sit. Pokoknya 2000 ya jalan. Dek, aku pamit mulai ngidul yo. Saya kan wis jatah angel, jataku ningken wis entek, aku wis ningkene seminggu kan. Iya, Mas. Iki sampean gowonyo. Iki ono titik lawuh sampean kekno angel. Walah, iya Dek, engko tak kekno nang angel. Iya, Mas. Wis Dek, aku tak balik sih ya. Eh, Mas, Mas. Anake diambung dhisik ah. Oh, iya lali, Dek. Papa pulang dulu ya, Lah ya. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dadah ya. Dadah. Eh, aja liwat kono. Gila aku. Liwat dalan ngene lho. Ayo Sid. Mari Bu, monggo Bu. Wis toh. Oh iya Mas Tarik. Engko dilan mbek aku ya. Tarik Tarik. Iki namanya Haji Tarik. Aku mari ni pas umur 2 wulan tak gendong go nang Mekah. Bu, aku sik umur 2 wulan iku gak kehitung haji ku.
iki udu umroh yo, iki haji. Kon yo sit lek nyeluk iki haji tarik. Kon iku haji sepisan iki sombong men. Sopo sing kate haji? Ngacung. Aku to. Moso yo, wong sing kate zakat iku kate diceluk ibu zakat. Wong sing kate salat iku kate diceluk ibu salat. Nabi Muhammad yo haji bolak-balik ndak gelem diceluk haji Muhammad. Awakmu haji sepisan iki kok sombong men. Alah koyo iku anjane dasare pinter omong. Ayo le. Ayo, Bu. Sabar to, sabar. Lha iso sit. Wong sombong koyo ngono kudu dikei pelajaran. Balik sih aku. Iya ya to. Tuh oleh tambah 2.000 lele hati 10.000. Mas Salman iki wayahe balik ngidul tapi kok gak teko-teko tanteni ning ngarepe wis. Ternyata Mila iku perhatian men yo nang Angel. Buktine iki Angel-e digawani panganan. Mas Salman ini nanti kok gak ketok-ketok. Padahal aku sedandan cowantik. Apa gak si Dorene? Tak parah nani aja lek gak si Dorene. Lah iku Angel. Dek! Sama ini kok swimmen sih mas. Aku iku ngenteni ket mang. Iya, iki mau digawani Mila. Iki jari Mila iku lawo garing ngetok. Walah mbak Mila mang kok repot-repot sih. Aku salah gak penak mbak wongi. Salah aku gak tau gawaknya apa-apa. Yo bene dek. Dek, engkau aku katanya ngomong penting nang sampean. Ngomong apa sih mas? Kok sajae penting men? Mas, ono sing berubah enggak teko aku? Ono sing beda enggak teko aku? Jae apa sing beda teko mian sih? Walah, tiba-tiba masang bulu mata. Mian iki nyapo sih kok masang bulu mata barang? Oleh duit teko ndi emange? Ya duit tabunganku mas. Ayo apa ora mas? Aku ngene iki ya demi samian. Tabungan. Wis ta lah mas, ayo mlebu. Kene dek, nunggu kene. Aku kate ngomong. Ate ngomong apa sih, Mas? Awakmu yo sing nyolong duwe Mila. Kamu jujur nang aku. Kabeh-kabeh kok ngarani aku. Emangnya wajahku wajah maling, Mas? Awakmu jujur. Soale waktu iku gak ono maneh selain awakmu. Engko ketimbang aku ro dhewe, engko awakmu nambah soro. Aku iki bojomu. Mosok kon gak percaya nyang bojone dhewe. Omu iku tak takoki ape-ape kok nyentak-nyentak ngono nang aku kon. Ada duit tekan di sakroku awam iku ndak tabungan kok sampe tanam bulu mata barang. Sama niki kok ngengkel sih. Aku iku duwe tabungan. Kok iso gak nyentak-nyentak aku? Awakmu yo lek sampe aku nemu buktine entek kon mbek aku. Terserah Mas, sama ngomongmu. Mesti aku tok sing mau arani. Sopo kira-kira yo? Aku takon nang Angel. Tapi kok duduk Angel entek omongane. Kira-kira sopo sing njupuk Mila lagi yo? Aduh, Mas Salman kok mulai curiga nyang aku. Gawat iki. Keseruan di balik layar. Kok iso enggak nyentak-nyentak aku? Ora kemek lho. Jenengan guyu kowe, malah mbek mrepek ngono ae. Emangnya apa sih sing beda teko men? Walah, tiba-tiba men masang bulu mata. Aja guyu. Guyu malah ae. Emangnya apa sih sing beda teko men? Iyalah. Kan cewek lho. Kan cewek lho. Cewek kok. Aku wis merem tampes. Ayo, ayo. Las. Ayo. Kon iku yo haji sepisan yang sombong. Sapa sing pengen haji? Ngacung. Sik dorong. Kon iku yo umroh iki kaji bok kaji iki dudu umroh yo iki haji bok iki dudu umroh yo sit iki haji bok kon yo kon tadi siki jadi golek bu haji dan kamu itu lo lima ribu. Iya mas, yus dek, aku tak ngidul sih. Diambung sih anak eh. Oh iya lali dek. Papa pulang dulu ya dek, Raya. Lalah Ayah, Raya. Papa.